mulane ya ana crita. Dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodonine nabi iku mimbabi hasanatil abror sayiatul mukarrabi. Nek perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wae. Terus ana ulama darani hakikate niku ora bodoni tapi tauriyah. Tauriyah iku melafatkan satu kalimat yang bias yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku koyo wau wahum lahu nasihun. Dulure Nabi Musa itu ditakoki, "Lho kowe kok kenal? Kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten Musa? Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku." Sakhire dene maksude lahu iku orang itu pada keluarga Fir'aun loyal. Jadi dene maknane lahu iku kepada raja. Paham nggih? Ora kok lahu kepadamu Musa. Padahal pertama maksude lahu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lahu maring Musa. Bareng, kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak lahu maknane uning raja. Lah mulane kayak kowe muni saya mencintai dia. Wong wit bojom curiga. Dia iku sapa? Padahal pertama dia iku maknane cah wedok. Mustafa ngertok, dia iku sapa? Allah maksudnya. Mergo dia iku. Mergo nak wong wedok masalah kan, terus menculot. Sapa maksudmu? Ya maksudnya dia. Lah iku mulai dhisik iku ya do pinter bodho niku njen kuno. Nggih, dadi bodho niku napa? Lah bodho ni sing elek iku nak ngakali pangeran. Iku mau wong Yahudi dilarang berburu dina Setu. Akhire ndekne gawe jebakan jaring dina Jumat. Angger iwak wis mlebu ra iso bali. Jupuke dina Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jupuk Ahad. Sementing ora Setu. Nah, pangeran dijak khilah-khilahan tuku. Nah pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal Mas Maslah. Jadi oleh misalnya wong nyongko Mustafa wali bendo takzim. Daripada disongko rak wong elek kowe seudon, nah tok nyongko wali. Tapi nek nyongko wali keduren ya wis keberatan ya pokoke ora ngono ora ngene penting dadekno wong napa husnul. Ngancar wong kuno kan ngono, jogeman nyepel ana pengemis. Iki sowe Nabi Khidir. Sajane sak Nabi Khidir. Wong kok nasihat wong kuno-kuno ana jogeman nyek pengemis. Nak menawa iku wali utawa nabi. Sakake mek Nabi Khidir wae sine. Tapi barokah paham iku nak ana wong pengemis, wong terus nyepelek nomor go wedi nak Nabi Khidir. Nabi Khidir kaya dhuwit 200 rupiah apa. Tapi lumayan niku ketimbang muni ele terus nyepelek no wah wow. Yes ngono akal-akalane wali-wali dhisik yes ngono tapi ku akal-akalan ape yes ngono mulai dhisik ku wong kudu nganggo akal mana anggere wong khusyuk ora pati dhe akal wong kudu beling sithik-sithe mlane ulama mesti ana belinge mergo diwarai khilah diwarai napa khilah khilah ku akal kabeh nabi yo ngakali nak ngadepi wong kafir.